Mau neng kono we wong do foto akeh banget. Iya. Neng ngendi? Neng anu angkringane Mbak Witono. Ku niki Mbak Matin to? Nggih. Agene ora galak. Mboten Kak, foto-foto. Waduh aku ya. Tak lengke wae. Nggih ora galak, lek sing muni galak sapa? Kebanyakan orang itu mengatakan kamu itu Mengatakan apa? Kamu itu bermuka Apa? Banaspati. Banaspati ngoyak sapa ya? Kayak Banaspati iki mung geni tok kae. Lah bisane kan ngoyaki to. Ning jebule bareng ditonton bareng jumeneng jan bocahe yunget. Apa iki? Ayu banget ngono. Dasare ya wis yunget tur litening. Apa iki? Kulite kuning. Oh. Lah Dasare litening tur mbutewa. apa meneh? Rambute dawa. Mbane jenengan? Apa? Limuceng. Kowe ra saru-saru lho gah aku. Ora saru-saru lho. Talimu kurang kenceng. Tali apa wong mamayang kok? Jenengan nek jarean nggo tali ra? Ora. Nek mlotrok. Ora wae langsung stagen kok. Oh berarti ya beda. Ya beda ya. Kudu tali berarti. Apa? Liyane. Kowe ra sembrono ora. Iya. Oh nek kula tali kok. Ayo, Mbak. Tali sing kuwi lho jiret gulu. Endi? Niku? Oh, tali mik to? Nggih. Ha iya, ya jiret gulu padake. Iya, kaya ngangkah patiku. Jenengan ya oh ketoke. Piye? Nek kalih kula ya kayane sengit ngono lho. Bola kowe ora ngerti bahasa seniman iki ngene iki. Kowe iki tak elek-elek iki sebetulnya aku ki malah ora ngelek-elek karo kowe, justru aku perhatian karo kowe. Oh. Nane, Bro. Bah? Bro ye, maksude? Ya kayak Pak Dwi lho nek nyeluk Bro, Cin ngono. Ah, kok Cin iki rumah samu cinta apa? Lah apa? Si Cin. Apa si Cing? Si Cing iki nek carane wong tua biangane. Tak kira silit kucing. Aku terlalu pede. Oh berarti saru to Pak Wi? Oh, kok Cing ngono kuwi. Cin ngono lho. Cing kok Cin. Lah krungu Krungumu Cin to? Amang kuwi sing jejer aku. Halo Cing ngono kuwi. Oh. Kok Cing apa, Pak? Si Cing ngono kuwi. si Cing.